mung sliramu. Piye ngapa? Aku anggere weruh bandulmu blereng. Aja mlorot inten tok. Oh blereng ya dimatke terus kok. Ayo kuwi. Satemah lara asmara Den Mas iki lho arep potol iki lho. Malah kok diculi wacan malah. Edan langsung minten. Piye? Wah nguculi. Ora kok ndelok ta jerone jajal ana apane aku pengen Aku sing ndelok nggonmu sik. Arti delok aku nek aku ndelok nggonmu sik. Ayo to. Lanang ya gedhisikan. Lah ya kuwi mau lho ketoke kok ana apane ngono lho. Aja kaya ngono. Yen kowe tresno aku ki ora ngisin-isin kok kaya ngono kuwi. Lah apa jenengan isin? Aku rumangsa isin nek kok ngono. Apa duwe? Aku ki putra Kanjeng Adipati Trenggalek kok. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Raden Subroto. Adipati Trenggalek iki jenenge sapa? Sudibyo Ngalim. Kawur. Tenan Dodo Ngalim. Oh bener. Dibyo Ngalim. Heeh. Jenengan gelem ora? Nek jenengan ora gelem aku edan lho. Aku edan. Penah lekku. Anu. Aku nek edan wuda lho. Aduh. Piye? Mbok ora ngono kuwi lho. Kane iki tak pikir tenan. Lah piye to? Den Mas. Iki ya ana bintang tamu, ya. Malah iki kudu sapa-sapa. Iki mbiyen sing tak derekke nok, sing tak derekke piye? Jaman aku rung dadi dalang, isih seneng nabuhi karo bintang tamu siji iki. Mas Sehono daleme Simogiri. Oh iya, kuwi kakak kelasku. Dhek jurusan tari, aku jurusan pedalangan. Jurusan pedalangan tetep dadi dalang, dereke jurusan tari, tetep saiki jurusan Imogiri. Iya. Dadi ming bolak-balik jurusan Imogiri wis ora temonjo le dadi jurusan tari. Ya wis ora apa-apa. Ayo diaturi jumeneng men padha presa. Ha iki sing jeneng dagelan tanpa konsep ya iki. Klintang-klintang numpak andong ngabel klingklong. Kraya-kraya iya, joget yo apik-apik. Iki aja kok joget, nyopet pe apik. Ya ora apa-apa kae. Ah wis do ngerti ngastomik kok nggawa pit nang panggung. Ya ora kok ngono kuwi kok ya. Nggih, dalu yu cangik yu limbo. Wilujeng Mas Sehono. Pangestunipun wilujeng sehat alhamdulillah. Aduh, nggih. Nggih, sowan wonten ing pundi niki? Niki wonten ing lali aku mau. Sinduarjo. Nggih Sinduarjo. Nggih, Ngaglik Sleman. Ngaglik Sleman. Ulang tahun desa ingkang kaping 7. 7 nggih. Nggih, mugi-mugi yuswa sampun 7 menika nambahi rahayu lir sambikala. Nggih, kebak rejeki sehat sedaya. Amin. Sing dikarep Gemah ripah loh Jinawe. Nah, Jinawi kok Jinawe. Non? Jinawi. Anu kecendrol untuk siji Mas. Apane? Anu ilate. Oh, ayo. Jare untune wis entek. Non? Antek tak pangan dhewe kok. Nggih. Nggih, Mas. Menika wonten bapak ingkang badhe nyuwun lagu menika. Oh, saking perangkat desa. Oh, nggih. Ayo. Menapa? Oh, pun Saka sapa? Nggih, monggo panjenengan. Kowe diwaca kowe kok wong di kowe dagelan yo cenanangan golek amplop. Ngapa kok njero? Kula pun mutung. Pun amplope mang pendhet jerone kula gawa.
Padha wae kuwi kok ya nggih. Ya Pak Dukuh Nglaban Sinduarjo nyuwun lagu Liwung digedruke. Wah. Gumun lah aku kok dadi liwung iki kok kaya penyakit kok bersarang nang gone wong endi-endi to. Kok do seneng liwung. Lah kowe nek nyawang Pak Dukuh Nglaban ki mau sing ning kono mau rak nuwun sewu. Piyai umure semono ki paling ora rak ular kambang, kutut manggung. Kok liwung lho. Iya wis ora apa-apa. Nggih saya sepuh ki saya liwung rupane. Nggih. Nek isih nemono ya saya edan. Ngampur kok isih nom kok saya edan. Kula menika kok. Iya. Kula anu nggih Mas Jono kula parik caosi rencang nggih. Nggih. Nah, men kula sampeyan iso bat-batan karo Mbak Elisa ur karo Salaso. Ya. Ora kok sik. Kowe tak nehi kanca Elisa kok madhep rono ki ngapa? Aku ndelok penonton anggere muni Elisa kok tutur. Weh, plok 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 plok. Ah iya saking kudune le plok-plok-plok ki Prastiwi. Kok malah kene lho. Ya ora kok ya karang ya. Sewu Mbak Yu. Aduh nggih karo ngantuk. Nggih. Nah. Yes, kedalu Mbah Ana. Sehat nggih Wilujeng, kula remen saged ngertos panjenengan saged mriki. Sehat. Sehat alhamdulillah. Tasih sepuh to? Oh, tasih. Nggih, dereng bubuki. Bubuki apa? Saya tuwek-tuwek kuwi mau. Mboten ding tetep sehat seneng kula. Pangestunipun anak-anak kula nggih iso Nggih. sehat, iso ngancani cah nom-nom. Nggih. Ben tambah nom niku jane untune niku ditambahi, Mbah. Nun? Yen jenengan niku untu ya apa to? Waja. Waja panjenengan niku ditambahi. Waja apa soblok? Heeh. Wacane kuwi nek. Nggih waja untu. Loh kok malah aku kok kedanan. Goyo. Ayu jebule mbasan cedhak. Heeh, pripun? Cantik. Jebule tak cedhaki jebule ya ayu tenan. Lah ya ayu wong isih nom. Lah mula kok penonton ki do kaya kedanan. Lah iya saking senenge ro Mbak Elisa. Agak teko wae Elisa tekono edan. Iya, pancen edan. Ya nggih. Nek daklan cek ya kudu edan padha edane to. Aja. Nggih. Ning edan kanggo panglipur para warga kene masyarakat kene. Betul. Nah, ora ana wong edan kaya kowe aku. Ha iya ta? Kowe apa aku? Ya aku wae, heeh. Kowe calone ya. Oke. Calon gendeng sik. Nggih. Ya, Mbak Elisa ngatur ki apa? Ngatur ki apa? Oh, wonten pamundutan mboten wonten? Durung ana pamundutan. Liwung ya engko keri liwung. Liwung keri, liwung. Pak Dukuh Nglaban iki liwung. Liwung. Oke. Kula ngaturi langkam riyen mawon nggih. Langgam kok lengkam. Langkam. Langgam. Ayo wong jeneng wong blasteran kok ya. Ya nggih blasteran iki. Dadine omongane ra patek ceca. Deruk romprit. Deruk ki apa? Kuwi deruk ki apa? Deruk. Manuk. Oh, jenis burung. Burung. Burung deruk. Burung deruk. Burung deruk itu apa? Itu adiknya burung kakak tua. Oh, sejenis kakak tua adalah kakak tua kuwi peksi Kang Mas sepuh. Oh. Sik to, ora ngawur to. Kowe nek jelaske iki nek nganti sakarepmu dhewe engko sing mumet aku lho. Iku ning omah takone karo aku. Nek kowe takoni burung deruk iki ya tok jelaske kok adine kakak tua. Oh nggih nyuwun ngapunten. Peksi Kang Mas sepuh. Sirku ya arep gawe mumet. Peksine Kang Mas sepuh. Kakak tua berarti kuwi bangsa gunamu, peksimu. Ayo. Kowe kan Kang Mas sepuh, kowe sepuh panjenengan. Tenane jebule. Ngapokmu Panjenengan sepuh, nek sing enom berarti ini apa jenis burunge? Sing enom ki lagi mabur. Oh lagi mabur. Tipine tipene apa? Sing gedhe wis ra mabur, wong wis mbrodol. Oh wis ora duwe wis bocah. Ya takoni sa. Deruk ya apa sa? Umur Ya dijawab niku deruk. Deruk niku kakak tua. Deruk kuwi derkuku. Derkuku niku oh derderici. Kuwi derkuku. Koncone derderici. Derkuku. Kuku. Derkuku. Oh mergo munine kukuku. Nek sing kaya kire ana ra munine.
Kuwi blasteran karo tongseng. Dadi sayur mengkone. Tongseng hauk. Ora. Tekan tendar kuku mergo munine kuku. Geruk kok. Kugaru. Tekukur kuwi jeruk. Nek kok jeruk kuku geruk, geruk garuk, keruk. Kowe kok keruk-keruk apa to? Niku mau pripun? Kuku geruki geruk, geruk. Jelasno. Engko nek sesuk nek nganti takon aku malah masuk angin kowe tak goleki lho sih. Oh iya. Takon apa sing cetha dadi karo bunyinya tadi gimana? Kuku geruk. Ora nek derkuku ya tekukur. Oh der kuku. Nganggo kuk. Au. Iki serigala. Engko terus au. Wow. Nggih. Kuwi derkuku ki deruk ngono wae. Ya deruk. Sesuk tak duduhi wujude wae rasa tak langsung. Nggih. Sesuk nek takon Pak Sena, Nggih. langsung kon duduhi wae. Nggih. Iki lho, deruk. Iya, Pak Seno ngertos ta niku. Wah, nek ka ngerti wong seneng dolanan kok ngono kok. Dolanan apa? Manuk anggungan. Oh, Manukan. Oceh-ocehan. Oceh-ocehan niku sing bangsa ciblek pranika. Nek anggungan niku deruk, kutut, puter. Oh, anggungan ki basa deruk puter. Nggih nika kangge pini sepuh kejawen niku biasane kutut. Heeh. Nek si oceh-ocehan ciblek, pleci, cak ijo, cak catrung. Apa? Nggih cak ijo. Ya. Nembang apa Mbak Elisa? Niki kalau wingi wonten sing nyuwun mawar kuning. Mawar kuning. Nggih. Oh nggih ya. Diaturake dibawani ora? Nggih dibawani. Ya dibawani. Alon wae. Elon. Wis saiki nggo kacamata barang ya. Nggih niki sale metane ora ketok. Oh, ayo Iya. ditokke ben ketok. Nek ditokke kepiye? Oh ya kecer ya. Kebolong. Amripatri ra ketok jare. Nggih. Ya. Mingkar mingkurengu Lho nek nembang rak fasih to sih. Wah, Jan. Atase wong luar Jawa. Heeh. Kok iso nyuwara Jawa apik. Awet tenan. Seneng aku kaya ana pire ya. ana pere. Akarono karenan Mardi kok mandi. mandi Kok mandi Mardi. Mardi si Nek tok tulis ku mau nang buku keliwat ana. kau keliwat Mentul jeglong. jekelo tekan kono Heeh. Ya. Ngati-ati iki. Alon. Lega nganti ususe mulai ngampet munggah tekan kene. Ususe sapa? Ususe Lah iki otot Oh, otot. Lah kuwi senjatane sinda-sindane arep nglairke ya nganggo nembang kuwi. Oh ya mula. Sinawong Rasminen jebrol. Itu prot. Ha iya. Oh iya. Pernapasan Mas jenenge. Pernapasan. Nggih.
Melu ngampet ya Mas. Sinupa Sinukarta mrih Kretarta pakartine ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa Jawa agama gemeng aji Lega. mangga Ya ta. mawar kuning mawar kuning Pak kuning. ya cetha mangga Ya, ya iya. mangga mawar kuning Mawar terus kuning. ya wis kabeh
mawar kuning iki mau Masehono. Sampun aturaken, Pak. Kowe mesti ora apal mawar kuning ora dong gak tembange sapa kuwi ora ngerti mesti. Oh, kula ngertine sekuntu mawar merah. Weh. Ya beda. Beda nggih. Sekuntu mawar. Niki. Nana, wis sekuntu mawar ora sing. Sekuntu mawar merah. Tak gentang genteng tak entuk blek. Nggih ngono ta, Mbak. Betul. Wis ana iki arep piyai sepuh ning jiwane muda kok. Muda terus iki Dadi dhek ora apal lagu-lagu ngene iki ora apal. Iya, ning lagu-lagu sing cara-cara mbiyen sekuntu mawar merah terus apa jenenge iki Wakuncar ngono kae malah Wakuncar. Angkatan Bu Prastiwi ya. Dulu yang sering nyanyi itu Bu Prastiwi, Wakuncar. Iya, Wakuncar entek megel-medel. Nggih, Mas Seno. Nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak sapa? Mbak Elisa. Elisa, wah akeh tenan kok iki waranggonane jan. Nggih. Wah, iki to layang semene kok njaluke liwung kabeh. Iya. Rumah sawu kok. Po ngertine liwung apa ya kene iki mingan? Ya ora ngerti kok. Ya, Pak. Lagu liyane ya akeh. Matur sembah nuwun. Iki uga ana pamundutan. Ya. Iki ana sing nyuwun gandrung tatin. Maksude piye iki? Oh iya. Saka menot isi candi. Oh, isi candi. Iki kok saka reca iki. Kok reca piye? Isine candi iki rak reca. Reca nggih, patung-patung nggih. Werna-werna. Yo, mengko tekan Mbak Tatin ning ki alon-alon dhisik. Iya. Mergane sinene akeh engko nek dijujak-jujuk ngono ndak. Anjing. Angon rasa. Iya. Angon rasa tegese. Lah ya nggo sinden akeh iki biasane sok angon rasa. Engko nek langsung tak jujuk iki engko sing liyane terus perasaane muni, wah wis dhewe iki dandan tok wae nyinden wis kepenak. Sing maju sik kae-kae. Iya. Mula kudu diratani. Diratani menika J. Ayo saka Mbak Tiwi men jumeneng. Ya. Yo Mbak. Tiwi. Loh, dadak ngemut apa iku iki? Po permen. Iya. Aja dikeletrus, heeh. Kok aja dikeletrus? Ndak untune lara. Nek iki alusan nek niki nggih. Wah, ya piyaine wis ketok. Ketok, katuranggane iki wis jan. Kok iso ngerti katuranggane? Iki lho, ketok kepiye ngono lho. Pripun? Ketok kepiye maksude piye? Aduh. Gingsul. Sapa? Untune gingsul ya? Gingsul mbok keke aku siji rak ya rada rapet aku. Jenengan kirang Mbok sing seru kok. Alah jan warai ora iso turu aku. Agak lirih ka lho. Mbok jenengan mengko. Rada seru iki. nggih. Wajane kirang jenengan. Nun? Waja. Ya kurang kok ditambahi seseli susuke apa-apa, serok. Untu kok seseli serok. Lah karo wajaku. Nggih. Tak ilele tak celele. Iya. Nembang apa Mbak Tiwi? Langgam nggih. Ya langgam kena, monggo. Kram iki. Kram piye? Ora iso rigrikan aku. Mbasan jembar iki langgam. Ayo mengko nek arep bibikan mengko nggih. Ning seneng jembar ngeten niki. Ya mangga. Monggo. Langgam apa? Jenang gula? Nggih. Ya jenang gula. Jemek. Napane? Lah gek wis jenang gek gula. Agek gula tok kowe pliket kok. Mbok ya jemek piye wong ya ki tembange apik kok. Oh niku tembang to? Tembang kok padake. Tembangno kuwi apik no. Nggih. Kuwi jenenge judule jenang gula. Nah, kene ngerti. Kowe aja lali marang aku iki. Masih ana Gayane ra. go hiburan bangane nang omah nglangut. Neng omah kok nglangut ki apa ana bojone kok nglangut? Ah ya bojo kan nek wis sepuh ngene ki rak ya wis kurang gairah. Oh, wis ora tau, wis ora gairah to bisa. Tegese wis ora piye ya. Omong-omongan kuwi wis ora sambung. Kok wis ora sambung upamane piye? Upamane kok ora sambung? Ayo Bu, iki wayahe lho ngono kuwi. Lah wong anake urung teko kok wayahe ngono ki kepiye?
Ra ya wis luput to. Ah iya. Ya wis wajibe kudu ngarah. Saiki wis momong anak putu. Ya wis syukur. Dibawani Mbak Tiwi monggo. Nggih. Muni urung? Weh. Gagarane. Napa to marai kaget lho njenengan ki? Walah lah senom kok kagetan. Lah Ya nggih. se ana ki seni tari kok kuwi gegarane dhek langsung pacak karonse. Oh, nggih. Iya. Waduh. Aku akhirnya ketemu cah kaya ngene iki kaya gelih sepuh. Iya. Dhek nek karonse kan biyen sing wedok munyuk dadine Napa? ora apa-apa. Munyuk dandane ayu. Heeh. Duh, untuk munyuk ki. Demit nek kuwi. Kok demit? Dudu bondo dudu rupa ora kok halus kae to. Heeh. Among ya. Among hati pawi tane Luput pisan Wah, kena pisan. apa karo nganggo nimpal telek barang iki? Ya. yen gampang Luwe gampang Yen angel-angel langkung tan tan kena ati numbas harta ya. Mangga. Jeneng kula. Yuk.
ana apa gawe pancen ra matur nuwun wajahe. Iki saiki mulai ana undakane ngolet-ngolet kaya penari. Ya wis ora apa-apa kok. Wis ana kemajuan. Kabeh iki ya berusaha lah. Boko sithik. Boko sithik. Ya. Ayo Sa, Orisa, kuwi se ana tak kekane wong meteng kuwi kok ketoke kaya kurang. Iya. Ayo Sa. Ayo jumeneng gek wis ora apa-apa. Hek ora apa-apa. Kuat ora. Oh, salahe kok menyang. Ayo. Bareng kon ngaduk kok kula meteng ya, Pak. Ayo meteng ning omah wae ora. Ora toh wis semono gedene iki. Ayo. Apokmu kapan kowe? Kok ya ora pamit apa piye to no? Aku mah ra tekel. Mriki kula tesih kuat. Aja tok ceneng-ceneng omah. Wis, mesake. Ndak keplenet mesake. Putuku wis. Apik ta niki bentuke. Kenapa kuwi kok iso? Nyenengan gemes ta mesti. Aku seneng nek anu cah nggerbini bobot ki. Ora pertanyaan iki kok kenapa? Ayo kuwi sing jenenge kuwalat romanuk ya kaya ngono kuwi. Mulane aja sok Pripun? Wani karo manuk. Nggih, kula Pak. Nek kuwalat ya ta? Nggih. Apik Kowe ora sembrono putumu kuwi. Iya, tak dongake sehat. Amin. Besok lahir sehat nek wedok ya ayu pinter.
lanang bagus. Piye kok ya? Simbahe pengen tilik ora? Ora sah, aku rung iso nggawa oleh-oleh. Amin cilik kok dadak gawa oleh-oleh. Nang ngene putu engko darani cedhil. Iya, menawa pengen tilik barang. Oh, njaluk apa? Oh ya, anu king, aja. Njaluk king. King niku napa? Montor. Oh, lah wong anakmu wangsulan kowe ora mah radong. Wong rung ketok kok wangsulan. Apa ketok apa? Nek jabang bayi nganggo rasa, Mas. Oh. Heeh. Dadi rasane ngono kuwi. Oh, berarti ana sambung batin ya. Sambung batin nek dirasake lho. Nah, karo mbahne iso omong-omongan ngono. Wis, aja tiru Simbah. Lah pripun? Simbah napa Simbah? Simbah pripun? Oh, Simbah ki sok nglidik biyen. Ning glidik nyambut gawe kok. Ah iya. Iya, kok Pak nyelor lincip-lincip to, Mas. Piye? Ya sesuk ki lincip-lincip. Niki kira-kira lanang apa wedok bedeken, Mbah? Wedok. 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 Ketarane napa? Ketarane nang angen-angenmu ki sesuk iso ngluwi ibune. Ayu iso nembang apik ya to. Lho ata lho wis latihan gelungan. Endi sing latihan gelungan? Wah, apa rambutnya ketok apa? Wis setengane kok. Ora ana bayi kok nek jero weteng latihan gelungan. Atene bundet. Pundi mang delok to? Niki niku gelungane pasangan, Mas. Ah, ora iso kok senengane omong. Oh, le nyewake ibumu ya. Ayo elek nek keriting kuwi. Sing apik sing lurus nek dianake. Anjen mbahne cerdas tenan, Mas. Heeh, jane. Iya, ngerti omongan karo putune. Weh tenan heeh. Tenan esuk iki dadi wong sing pinunjul. Ora ketarane lanang karo wedoke piye? Lho, sampean piyai sepuh to? Pripun iki? Ibune Heeh. anggere dandan nyelot apik. Seneng dandan iki. Heeh, seneng dandan. Aku wedok. Oh. Heeh. Terus napa? Nek lanang mesti senenge nyidak boto. Kok saged? Nek gawean kula nyetak boto. Ora ana wong anu jere wong meteng kok nyitak boto iki. Lah ana lho le ngidam nyidak boto. Ya ora ana kok ya. Seneng le lat-lit. Iya. Ngawur. Napa kok do bayangke sing ora-ora. Iki bener-bener Simbah ki kok. Ya no. Entek kintung. Amah ibune le kentir. Wong anake ya. Wis tentrem ya. Nggih, Mbah. Rasah nyengko-nyengko. Le nembang sak penake. Mesake. Mbok gek pamit kowe ngopo? Cuti, maksudnya cuti. Cuti ngono lho. Tesih kuat. Oh, sesuk ya alhamdulillah. Ya wis ben. Muga-muga pas prei ning ya pas nglairke dadi kepenak. Aku wis takon cuti bola-bali kula terus kuat kok Pak terus pengen menyang ngono kok ya wis sak. Lah nek iki tetep prejengane iki bocah iki kuat nek iki heeh. Gitu lho semangat. Ora kuat apa ya nak. Ayo nembang apa? Nembang sik wae nek engko nek kokean guyu aku mesake putuku. Nggih. Heeh. Sing alus, Pak, napa? Sing lumayan gayeng. Ya kembang rawe coba. Kembang rawe. Ora apa-apa ya wis ben. Ning aja tok pangan. Gatel rawe iki. Sake bocahe ya lek enak. Dibawani. Ngerti ra, saiki nek tenguk ra mesti tangane nang nggon weteng waku. Mergane wong weteng iki budule bodong. Hah? Pun semanten iki. Cok ngono. Wis dawa semene to? Aku iso nek sangang sasi semene iki lho, Sa. Anu dadi jempole 3. Lah niki lho, Pak.
Aja diduduhke nek kae mbahmu sing kae rada rewelan kae aja. Kae gawat nek kae. Nek Mbah Hono ora apa-apa. Mbah Hono aman. Nek Mbah Heno ki rada gawat darurat. Gawat darurat dengkulmu melocot. Oh, kowe kok ndak melocot. Kowe ro Mbah Hono wae. Nggih. Mbok kula diwangi, Mbah. Dibopong apa? Piye? Nggih diwangi nembang ngeten lho. Piye ya? Sak galak-galake macan. Ngangah-angah. Ayo kae senengane ngangah-angah kok. Aku ki dari cakepan kok ngangah-angah. Ah nggih Pak, leres anu Yulibo. Wis gandengan barang karo putune. Ah wong karo mbahne kok. Ah mbahne apa? Iki putu, iki buyut. Mbahne apa ora sok mak-mak sa. Niki cedak simbahe mah obah wae cepet. Kancene mbah niki. Kuwi careng mbah kuwi karo obah kuwi anakmu arep ngeplak ndase mbahne. Aja ya, Nak. Mbah kok cenanangan. Oh, ngaku ya halus kok. Sabar nek aja ditiru ya. Arep mlathok simbah aja. Ya. Ngangah-angah mongso jalami. Oh, sak galak-galake simo macan ku mau. Simo kok ndudingi aku to. Engko nek ngruwak. Wis to, aku ki njaga putuku. Nggih. Kabeh kewan padha Pas teko mau ning jaba kono malah ana sing ngrasani penonton. Pripun? Ayo Elisa, wis saiki dalange sino nggawa dramben barang. Sajake dienggo anu pra acara. Nganggo dramben. Ra apa nok tenang wae. Nggih. Tungtong. Aja joget lagu kok mah joget. Sing joget sapa? Wis tak gameli mandut. Mesake putuku. Nyata prawira yakti punjul pepadan konangan wae ora mangan wae kowe. Ya ora apa. Heeh. Wedi. Ya temeh. Neno. Temah, Sampun Pak niku. Temah gunjing ayo. Dadak rembukan apa mengar temah gunjing? Rembukan tanpa guna. Wis rasah guna wis ora melu. Ora melu wis. Tanpa guna malumpat kacemplung jurang. Ya, aja digedruke lho iki wong meteng lho iki. Aja wis iki wis tanggung jawab wis gedhe nek. Heeh. Kok kendange digedruke ayo mesakile joget kok ya. Yo nek anake ra trimo terus metu. Mboten napa-napa, Pak. Kok mboten napa-napa piye to? Aja wis rasane. Kabeh iki do semelang kowe malah ro apa-apa.
Angkul repot yo kene kok. Sabar, Mbah, sabar. Ora sabar kepiye? Apa utuhe? Mandemak-demak. Demek ditemok ya kami ditemok anake kok ora. Ha iya, katresnan bapa karo anak. Bener. Ya, mangga.
Mas aku meteng ya polahmu yak-yakan kok. Iya, saking tanggung jawabe Mas niki. Ning alon-alon. Aku Mbah. Alon munggah, heeh. Le munggah kowe aja anakmu kok. Wah, jan. Mah ra tegel aku. Ya semono wis paling ora ya 7 sasi to San. Oh, 7 sasi kok ya. Meh 8 nek niku. Ha iya. Kula ora kok sapal nggih. Bapakne kudu sregep. Iya. 7 sasi kuwi dijaga. Iya, monggo dilajengke. Yo genti Mbak Tati saiki yo monggo. Yo jumeneng. Heeh. Ki mau pamundutan saka Pak Lurah apa Mbak Tatin supaya pramen ketoprak karo Mas Sehono. Oh iya. Sehono dadi apa? Sehono dadi watu. Watu dengkulmu ora. Seneng banyu iso mili, Mas. Watu kur begegek ya. Nggih. Ya, ayo. Didapuk dhewe-dhewe kaya karepmu arep dadi apa? Ya. Lah lakone napa kok didapuk dhewe-dhewe? Dadi apa, Mbah? Dadi manten wae apa? Ya ayo. Wah, jebul gelem repot. Lah piye kan ning dapukan apa arep tenanan po? Heeh. Belanjane. Dapukan kan kudu gelem apa gelem. Oh iya, aku apa-apa gelem. Ya terus apa iki? Kowe jim apa aku jime? Jin po jim? Apa jim? Nek sing apik iki ya Tatin iki sing gandrung, terus sing apa jenenge iki sing digandrung Sehono. Berarti aku ora lalusan. Ha iya, nek Sehono grasak iki ora wangun kowe iki ora forme ora entuk nek kowe kok. Kanu dadi brasak iki ora wangun. Iya. Ayo Tin. Dadi sinten? Kowe dadi sapa? Kowe dadi Suminten kono dadi Subrata. Iki pas banget. Pas iki. Nek ketoprak madhep rono Tin, ora madhep rene. Oh, padha wae tak kira. Oh, piye to? Apa? Tak urus nek iki. Kok dudu. Napa kok padha iki masalahe apa? Ora kok madhep rono ora madhep rene iki padha wae kowe iki. Apa mripate ngono apa piye? Ora, madhep rono ora percaya. Madhep Sehono. Lah, ra tenan to. Lah apa sih? Ora apa-apa. Padha wae ternyata. Apa ana sing padha apa? Masa kene nganggo gelungan kene ora nganggo lho. Sing padha apa sih? Apa sing padha? Apa? Gaji mburi. Apa ta iki ta? Oh jenenge sandung lamur. Iki kita andani, iki sandung lamur dengkulmu kowe. Oh nek dengkul niku kikil Mas. Ah iya. Tak andani iki ben ora kasus nek ndemok ngarep kan kasus. Dan ndemok pengen ndemok mburi wae ngono lho. Aku nek mburi iki sok ngeblak dadi aku mesti cekelan ngarep agak nyekel mburi. Terus piye kabeh kena? Ndak ngledak lho. Tonjo tenan. Karepe ngono kuwi. Edan kok Sehono bengi iki. Piye ta bengi iki piye? Ora mulih aku. Ora mulih ngapa ora mulih? Aku mau wis digetak-getak bojoku e. Ya lek mulih mengko. Kaget to ya tak delokke ngisor kok kaya madhep rene ngono lho. Bul madhep rono. Oh, sliwer apa piye? Iya. Tegese mlocot kuwi. Tegese padha-padha madhepe. Madhep mburi ya madhep, madhep ngarep ya madhep. Lah, nek kon milih-milih ngarep apa mburi? Wes nek komplit tak pilih kabeh. Kok ya milih salah siji no. Engko nek tak pilih sing mburi nek sing ngarep meri. Ah bener kok. Aku ki cah adil e. Ning beda lho ngarep ro mburi. Heeh. Bedane tak urus ki. Pengen ngerti? Heeh. Ya ayo rono sik. Rono lho. Wis kene wae pupung disekseni wong akeh. Lah aku sedekah ngono. Kowe tekan ngendi-endi ta kowe? Ayo piye to? Aduh janetan. Ngapa pengen dumok? Kur sangu 500 sang. Loh, maksudnya piye kok sangu 500 iki? Piye? Kowe mesti moh. Ayo padake ora. Nek ora apa-apa pengorbanan. Pengorbanan. Ha iku njaluk 1 yuta 2 yuta. Jaman biyen ki malah njaluk candhi wis rekoso to. Heeh. Oke gawe candhi. Jaman jonggrang biyen. Aku ya ndek candhi yo. Endi? Kur siji. Endi? Endi? Kur siji wae ombrak-ambruk ya. Heeh. Ha ta? Anggere kenangin ki mentiung.
Terus piye nek ngono kuwi? Heeh. Nek candi kena angin kok mentiyung iki candi apa? Lah ya candiku kur gaweane anakku dolanane cah cilik-cilik. Iya. Ayo cawa suminten karo Den Mas Broto. Sing apik lho sih le dadi bagusan. Iki gaya wetan apa kene, Mas? Nek gaya kene piye? Ya, Kur. Aja ngono to minten. Nek wetan. Ya kene kowe tresnani marang aku. Yen sliramu kuwi sejatine dituju. Lho berarti gaya wetan wae wis. Gaya wetan. Apa kidul? Nek kidul piye? Kidul apa? Nek kidul jujukan langsung. Piye? Piye langsung piye? Ora nek tresno karo aku. Ana biayane. Loh. Apa-apa kuwi nek tresno nganggo mas kawin, Mas. Ana biayane. Ora do macem-macem. Kene iki wong lurus e. Lurus kidul. Ora senajan candine nglempreh. Iya. Ora ket mau ngandake candi aku penasaran nih. Wah, iki mesti ora sida pramen iki. Iki mesti ora jujuk iki. Ya coba di dikentong tak aku kentongane ya sih. Heeh. Titir wae nek anu. Oh kentongan ketoprak kok titir iki. Oh kleru Mas. Ngadake ana apa wae. Aku kelino rondo Mas regep dadi ses kamling kuwi nggo kentongan titir. Kok semintene wis ngetut ke aku terus iki. Ben kok dikira aku madhep ngarep mburi beda. Nek ngono tak teteki ya. Iso titenono anggere kelimpe tak sepidol. Ha iya dienggo titen. Apane? Wani dumuk aku. Ora ndumuk kok, oleh ndumuk nganggo sepidol kok. Wah, anggere mayang adoh wae transit nang hotel apa nang ngendi tak indik dadi nang nggere turu mengkrup tak sepidol. Kesuwen Mas. Arep digambari apa ya? Montor. Terus apa hubungan? Seneng banget ki. Gegermu digambari montor seneng banget. Lek ngono arep numpak ngono. Terus piye Mas? Ning arep bingung tok tandane ora sepidol Mas. Apa? Pines. Ya lara no. Oh iya ya. Maaf. Malah ra ilang ya sih ya. Ora ilang. Ning bingung. Piye? Kok padha-padha. Ayo, tuduk. Tuduk. Iki sapa sliramu? Masa ora kenal karo aku to? Ana bocah wadon. Den Mas Broto asma iki. Suarane rak ya rada gedhe. Iki sapa? Kok ana bocah wadon? Aku tau ngono. Iki sapa ngono malah ngono kuwi iki. Iki sapa Aku demek kok ya coba. Ya kene kowe pawadon wong wadon. Ngoyak-oyak. Marang aku kok sapa? Wah. Panjenengan lali karo aku? Ora teges lali ning aku bingung. Kok bingung? Mergo atase wong wedok kok kowe ngoyak-oyak marang aku. Lah aku lho niku rak nggih tresna kalih panjenengan to, Den Mas. Ning ra nggon papan ora rame ngene iki. Lah ya iki dianggep wae ora ana sapa-sapa ngono lho. Nek kuwi jenenge wis owah. Ya nek wong akeh wong kok dianggep ora ono. Nek wong tresna iki ora nganggep kuwi sapa-sapa. Anane ming aku karo kowe. Yen ngono ayo diajeng. Kocek. Oh, Dan Mas Broto kocok mbrendor. Piye to? Broto ki moh. Emane. Eman-eman dumeh papat, Arta tetel siji. Aja ya. Aku iki durung karep-arep omah-omah.
Mbok jenengan ki ngelingi to, nek jenenge wong wedok tresno iki mbok ditampani ngono lho. Apa arep geblak? Ya ora, nek wong tresno kuwi kudune siji ya tresno, kene ya tresno dadi engko dadi gathuk tuk ngono. Aku seneng lek tuk kowe mau. Den Mas, Apa? aku tresno lho karo panjenengan. Iya ning aja kaya ngono atase kowe wong wadon kok ngoyak-oyak priya kuwi rak ya. Ya ora peduli, pertresno ya tetep tresno. Kalau nggak peduli ya udah. Lah terus gimana? Sik, iki ketoprak lho, udul-udruk lho. Ah iki nganggo nggak peduli ngono. Ya kowe menerke tok men kowe iki ketoprak dadi kono ketoprak ajaran. Kono kowe ngendi nek pengendikanmu ki aja sok nganggo ndak peduli iki basa Indonesia. Kuwi basa Indonesia. Ya ora apa-apa wong seneng iki bebas. Oh. Arep nganggo bahasa Indonesia ora apa-apa, bahasa India ora apa-apa. Nek manut aku bahasa isyarat. Ihi. Piye? Bahasa isyarat. Ihi. Hah? Ngene, Teges ayo do kerja bakti. kerja bakti Kowe kok. aja kaya ngono ya. Ora. Anu suminten. Ora, pokoke aku tresno ya tresno kudune jenengan nglanggati aku. Lho kok kudune Lah ya kepiye? kowe apa ya nangeman ngono lho ayune Iku kaya ngene. piye iki? Abrote deneng-eneng ra karuan. Rasa ngematke kono to, mau nang matke aku wae. Angko kae sok cemburu Cemburu dengkulmu ya. Aku sutradara kok cemburu. Wah sutradara kerep malahan. Aku iki nggo wong loro iso kok. Maksude Kowe ngarep apa mburi? Ah piye? bubar wae bubar. Mula aja tor asake. Oh, mulane Lah Sutradara. panjenengan iki ya kok gatekke kono wae, mbok gatekke aku. Oh, Aku nek emosi, Emosi ya diantel wae. nek iki suminten tenan. iya. Suminten ya ngono kuwi. Aja kaya ngono to. Wong wadon iki mbok sing solah bawane sing becik. Lah panjenengan ya tak alus ya ora gelem. Aku nek alusan memeng suwen kok. Lah terus aku kudu piye? To the point. Tuntupain aku tresna jenengan Kang Mas. Ning aku ora iso. Tidak bisa. Ora gelem tenan. Ora. Aku tak rewangi kraya ditundung Kanjeng Rama saka ing Trenggalek iki mergo aku arep didhawuhke marang sliramu. Ananging aku ora terus. Piye to? Wah, dan Mas Broto, cangkeme dilondre sik. Didap. Piye to? Kleru Kok kleru piye? Mago ado saka Trenggalek kok didhawuh karo Suminten. Lah mergone iki aku ado-ado lunga ditundung karo bapakne. Oh. Mergo aku ora tresno karo Suminten. Oh. Apa aku kudu tresnani sliramu? Lah apa kowe wis picak mripatmu? Ambangane ra ono apa-apa nggo tes-tes. Kang Mas, Yo kepiye? mbok aku diladeni sedih lho wae to. Ning dilit wae ya. Iya. Aku sedilit wae wis trima lho. Rasa madhep rono-rono lho. Ngopo? Ngopo? Ora iso diajak. Lah ngopo? Aku isih apa? sinau. Sinau ngopo to? Sinau apa mbak aku diwarai ya? Sinau baut maca lan nulis. Cara kuno banget kuwi. Alah. Yo ngerti. Apa Den Mas urung iso maca? Urung nih nek nulis kerep. Ya mbok nulis ning atiku. Ana jero edan. Ya nek nulis nang dodo kene ya ora apa-apa ngene iki lho. Tak warai ngene lho. Tak warai. Ngene lho tak warai. Kowe iki marep rono. Lah ngopo ta? Arep tak limpekke manginceng wae. Nek ora iso nulis tak warai ngene iki lho. A K U. Apa kuwi? Sik, lek nulis nganggo tangan kok nulis nggo cangkem kula Mas Slamet. Lah mangsine ndulit kene mah. Aku tresno karo Suminten. Ngono kuwi. Gage. Cepet. Ora kono, kudu kono.
Kok kemunggan to? Kemunggan. Nang kene lho, kene. Ya gampang tak turuti. Ning gandeng kowe iki ngarep mburi padha, aku tak mburi wae. Aman aku. Tak andani. Sik kat. Oh ya. Den Mas Broto ora yak-yakan ngono kuwi. Den Mas Broto entuk geger kok senenge ra jamak-jamak. Lah tak nggo nglimpekke, Mas. Nek ngarep kok ora tegel ya aku. Ora tegel apa wedi? Alah bejane pengen sing ngarep to. Mbok tekonnya nulis ngono lho. Aduh. Sambat enek aduh sambat terus dewa. Aduh. Atase wong desa bocah desa. Ning kok bandulmu gede banget. Endi to bandule endi lho? Bandul kalong kuwi lho. Lah ya iki ben apik kok ya, Mas. Aja gegeden kuwi mbeborosi ya. Lah ya sesuk aku tukake sing cilik ya. Sesuk kowe umur tuwa sithik kowe wis ndungkluk lakumu. Lah mergane. Mergo kabutan bandul. Ya aku sesuk tumbaske sing cilik ya, Den Mas, ya. Ya. Sik adipoto e. Sok endi sing motong? Ora ana kok. Kok tewas action jebule ra ono lho. Belum nginjen ra nggo apa-apa. Padha nonton ya. Aja ya minten. Ora. Aku pengen. Aku ki jane ya piye ya. Nek Kanjeng Rama kuwi bener mergane kongkonan karo bapakmu Setsa Darma kon brasta brandal sing neng Gunung Pegat. Apa? Gunung Pegat Klothok. Apa kuwi? Kuwi gunung. Gunung sing kepiye? Gunung sing dipinis. Ya lho, gunung kok dipines ki? Aku ki agak nerangke nek bapakmu ki iso brasta brandal. Terus dinehi kekucah Mas Picis Raja Brana ora gelem. Terus arep diparingke aku. Aku ora peduli, aku ya omong apa aku mau sing penting aku tresna karo kowe. Kowe gelem ora? Ora. Ora gelem? Tetep ora. Lah iki tenanan. Mbok gelem lho, wong ya mbok bangane liyane. Aku ki Ngene iki rak piyayi. ya luwih ayu ki aku dhewe to sing ayu. Aja maju-maju to. Lah ngopo nek maju? Suwe-suwe ngisor dhuwur jeglong. Ngisor dhuwur ngopo? Aku mau ngembruki kono aku. Ya ben ambruk aku sisan melu ambruk. Aja. Lah ambruk arep lumah apa mau korep? Minten. Terangane kowe wis owah tenan. Lah ya aku tresna tenan kok. Dadi kowe ora duwe rumangsa isin. Rono-rono ngono lho. Wah, malah kaya bakul gerah pethek. Ya wis karepmu wis omong-omongmu luwih sepenting jenengan kelah gete aku. Ibarat wong ngelak ngombe, aku wis ngelak banget. Lek ngelak aku iket mau. Jenengan pengen mie? Aduh. Pengen mie apa piye? Pilih ngarep apa mburi? Aku ki senenge kopi. Kopi hitam. Ya mengko tak gaweke nek jenengan wis dadi garwaku njaluk apa-apa tak kei. Termasuk mie. Kabeh. Mie wedang lho. Iya, ora gur mie apa njaluke jenengan tak nei. Nah aku duwene apa Ora ya? kok mripatmu ngemaske Terus bingung meh. Aku ora rasa dadekke ngene iki. Aku ki cah geleman nek ngampet. Dadi rumangsa rekoso aku. Areng nglayani aku dapukane alon. Heeh. Nek ora kok pengin banget. Ya kudu diampet to, aktor iki kudu diampet. Tak ampet malah kepuyuh-puyuh. Ora apa. Pengen ngapa? Tak ampet. Pengen ngapa? Ayo tak terke. Nek pengen pipis, tak terke. Iki jantenan nek sumintene. Wis iki nang pasar wis ra ketompo nek edan kok ngene iki. Ya mula tresnaku ditampa Den Mas. Kok sing sabar ya. Aku mau sabar. Apa-apa ki nganggo petung. Rasa dipetong. Ya ora to. Lah kok ya akhirnya Wong bebrayan ku ora waton seneng karo seneng terus ning ditung. Lah ngetong piye? Kowe netone apa? Ah kesuwen. Kesuwen. Heeh. Dina.
Kesuwen. Jam. Suwen. Detik. Suwen. Ya wis ayo ngono wae kok. Lah ya mbok ket mau ayo gek ayo to. Ora gelem. Aku tetep ora gelem. Oh. Aku dukane Kanjeng Rama. Aku dukane Kanjeng Rama Penemban Durna. Ora. Rama sapa ta? Haryo Suman. Aja ya. Apa aku kudu nembang? Ah iki. Ben panjenengan iso luluh atimu. Ya yen nyoto tembangmu kuwi apik tur iso mlebu ning rasaku. Iso tak tampa. Tenang. Yo, Yakin? ning mengko nek ora iso mlebu ning rasaku, aku le mlebu ning rasamu ya. Apa ya to kuwi? Ya ora apa-apa. Ora apa-apa mlebu. kalak. Omong apa ta? Masa omongane kaya ngono lho. Sabar ta ya. Moh Eling ya. ora arep eling. Kowe iki putrane Warok sing wis misuwur. Rina wangi hati-hati Den Mas Mana Kok sik Den Mas Broto kok sapi. Meneng wae terus Ngampet Mas. Jane ya pengen tenan. Edan kok sehono iki. Suwe-suwe kok saya gaul rumah saya. Nglidik. Sak aja kaya ngono to. tanpa Pines. darat tanpa tangane mbok nene lho. Nendra apa kok ilate metu barang apa? Iki mbok ora wek-wek ngono jare Gemang kok Ayo wek-wek. kurang ajar kowe. Iki sing wong wedok ora bener. Ijo tak omongke abang, abang tak omongke ijo. Lah kowe mau wek-wek ora? Obah dhewe. Ora ndek karep. Aku kan urung mati rasa lho. Obah sithik aku krasa. Kowe kok yo ngisin-isin kaku to. Ayo lebokke sak. Tanpa tanpa nendra madhep rene to Kang Mas. Kok nyelot aduh to. Apane sing nyelet Kaya aduh? mirip batle semrepet iki. Mula madhep rene ben ora semrepet. Aja kaya ngono ya. Kayung yo. Kok ndredeg ngapa lho? Ya apa? Mikir kok dadi ngewel. Ngapa mikir kok dadi ngewel ngene iki? Iki nahan sing siji, Mas. Kok mikir loro ta? Mikir loro ta? Loro. Kok loro ta? Ning siji lho. Sing siji ndi? Ha iki Oh iki. Lah sing kon siji tok cekel. Dadi kesetrum lecek. Edan kok nek gaul. Kayung yon marang slirane. Bojone melu ora iki. Rasa ngurus bojone ta? Iki anu lho Mas, iki pertunjukan lho Mas, ora tenanan aku. Ora tenanan kok le nyekeli tenanan. Ora tenanan kok le nyekeli tangan tenanan. Ono kesempatan kok Mas. Tansah Aja kaya ngono to. Gumawanging netra. Bisa tanganku semplok iki kok dianeng-eneng. Ngene lho Kang Mas. Iya piye wis tanganmu wis karepmu lah aku pasrah nek bengi iki. Ini lho. Terus tak tumpangi tanganku. Terus dadine ngene. Lho piye ta Kang Mas ki? Masa ya ngono lho. Anu ya kok cah cilik-cilik gerak lagu. Jero ati kadung tresna
Apa to? Aja loap-laup ndak kaya sing. Tan liya hamung sliramu. Piye ngapa? Aku anggere weruh bandulmu blereng. Aja mlorot inten tok. Wong blereng ya dimatke terus kok. Ayo kuwi. Satemah lara asmara Den Mas iki lho arep potol iki lho. Malah kok duculi wis jan malah. Jangan suminten. Piye? Wah nguculi. Ora kok delok ta jerone jajal ana apane aku pengen Aku sing delok nggonmu sik. Adi delok aku li aku delok nggonmu sik. Ayo to. Lanang e kedisikan. Lah ya kuwi mau lho ketoke kok ana apane ngono lho. Aja kaya ngono. Yen kowe tresno aku ki ora ngisin-isin kok kaya ngono kuwi. Lah apa jenengan isin? Aku rumangsa isin nek kok ngono. Apa duwe? Aku ki putra Kanjeng Adipati Trenggalek kok. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Raden Subroto. Adipati Trenggalek iki jenenge sapa? Sudedya Ngalim. Kawur. Tenan Dodong Ngalim. Oh, bener. Debyo Ngalim. Heeh. Jenengan gelem ora? Nek jenengan ora gelem aku edan lho. Heh? Aku edan. Penah lekku. Anu. Aku nek edan wuda lho. Aduh. Piye? Mbok ora ngono kuwi lho. Kane iki tak pikir tenan. Lah piye to? Den Mas, mbok ora ngono ki lho wis tak tembangke, wis tak apake, wis tak cekeli, wis tak dumuk kene kene. Njur memedun. Lah ya wis tak dumuki kabeh kok ya mesa ora gelem ki karepe njaluk piye to? Aku trimo kowe waras. Tinimbang kowe edan, Nek aku ora iso waras. aku kena pasal aku. Lah kok iso? Ah wong edan kok dikaya ngono. Nek aku waras jenengan gelem. Gelem. Ya ayo. Ayo. Gelem ora to ya? Lah piye to? Edan kok nek Kowe iki. sutradarane kejum iso dikepruk kentongan lho. Anak ngene iki edan tenanan ya, Mas. Ya ora apa-apa kudu ditandangi kok. Jenengan Kowe ya. arep pudo karemu ora karemu. Bakune aku ora tresno marang sliramu. Apa panjenengan ora ngeman nek awakku tak umbar tekan kono-kono? Ya jane tak eman. Lah ya mulane ki ayo gelem dadine upamane aku ngono sing weruh ning jenengan tok. Wong akeh kok ngene kok. Ya kan huruf. Wis to, sabar ya. Mah Aja kaya ngono to. enggak mau. Kowe piye kok malah kok iki? Lah ngopo nek ngono ki? Mas bubar wae, Mas. Awang urung rampung kok. Suminten durung edan kok bubar wae. Ah iki aku nang omah iso paju tenan iki. Oh, pemain ketoprak kok padura bojone iki piye? Ah bojoku ki ndelok iki. Ora apa-apa. Wis iki mesti Apa dadak tak peluk lagi gelem? Piye to? Tak peluk. Jangan peluk aku. Kenapa? Jangan peluk aku. Jangan. Lah yang jenengan pengine piye ngono lho ben aku ki. Pengine mengko kowe nek dadi jodohku mesti bakal kelakon. Ora usah kesusu. Lah nek ora jodoh. Ayo engko digolekke baut sing jodoh. Terus aku jodone Kok karo kaya baut ya. sekrut ya, Mas? Ah iya. Aku mau karo baut. Ora. Pokoke aku jenengan tok. Ora iso. Iso. Aja. Mengko nek saiki urung seneng, engko bakal ya tetep seneng karo aku urung kulino. Ale ngapalke kapan? Ayo saiki ayo ngapalke. Aja kaya ngono to. Iki Kok ki. ora ngono to? Aku ki Subroto Kok iki lho sedelo wae. Aja kok ora ana kentrong to ya. Lah ngopo? Gak rotok-rotok. Gak arep Ayo mlayu. mengko wong iki engko terus suminten iki edan nyanyi liwung kok njukan. Ngono. Heeh. Hebat deh. Piye gelem ora to Den Mas iki lho tanganmu wis tak dumuk. Jempolku dadi nyelot cilik Ah diremat-remet wae. Apa dinae liyane? Lah nek kudune nek diremet ki ora cilik lho.
dadi cilik iki yo piye? Cekap semanten giaran ketoprak Mataram. Ngapa kok cekap semanten ora? Wah iki apa? Ya ben nek wong edan ki sak omong-omonge ora apa-apa. Wah aku isih waras aku. Lah ya ayo kalau edan nek pengen omongan sing ngono kuwi yuk. Lakone broto edan wae. Iya ayo ora apa-apa yuk. Aja kaya ngono. Sedilit. Dilit. Wah nanggung. Ya ayo suwe. Ah suwe engko nek nganti sore ra iso mulih. Ya sedengan. Sedengan. Sedengan kurang kamu. Ya engko baleni meneh. Bulan-bali kok cah rapal. Iki piye to? Den Mas Brataki. Malah cempluke biye mintene bingung. Ki kerismu wis mudan-mudut kuwi. Kowe kok yo melu rewel to ya. Wis meneng wae. Iki lho meng kerismu wae gelem mudut lho. Medun. Mungkin. Isa apik. Aku pengen ngono ki. Pengen munggah medun. Kowe pengen munggah medun. Sesuk nek ana yandu ya gek tak timbang. Nek munggah medun. Apa? Yandu ki apa? Timbangan anak-anak bocah kuwi lho. Oh, nah aku pengen kuwi. Kowe kepengin keris. Waduh, mongko nggonku ra bengkong kok ngene cuk. Wis meneng. Aja tok turuti ya, Kiai. Aja. Jenenge sapa kuwi? Kiai sapa? Sapa? Wis meneng wae, rasa ngomong jenengmu, ya. Oh, modot ki. Oh, berarti jenenge Senggal Modot ya? Uduh. Lah? Lah apa? Kowe ora ngomong to. Wis lah. Aku ndelok iki lho kalungmu kok ndelok kalunge. Wah, iki sesek ngrampas iki. Kalung barang ajujujut. Lah ora kena wonge ya kena kalunge ra apa-apa kene. Wah, iki luntur ya kok. Den Mas, mbok ora ngono kuwi to. Kowe kok saiki suwe-suwe tak waspadake kaya liwung to kowe. Waduh iki sasmi. Ngono ki gendinge liwung. Sasmi. Pinter kaya. Lah ya aku pancen liwung karepen jenengan to Kang Mas. Dadi liwung atiku. Ayo Tis. Diadepke aku wae. Iki wis nang jero panggung iki. Terus? Njalukmu apa? Wis tutup kelir. Aku mbok njaluk di ngene-ngene malu. Ngene. Bener. Orang kena e. Sik. Piye? Nang kene wae. Lah piye? Nek nang jero ndak tenanan. Aja kaya ngono to, minten. Minten. Kene iso joget, Den Mas. Jogetanmu ya apik. Oh iki manut sapa ling ngedepi? Mengkis-mengkis nang ngisor ya mengkis-mengkis. Joget meneh ya. Ya. Sabda.
cendole, sing ana diteleki cendole. Endi cendole jenengan tak weruh. Iki kur karek ron dhewe kari loro. Ronde. Nek cendol cilik-cilik. Ronde apa bakso? Aku seneng bakso. Ora bakso sing bakso setan apa bakso apa? Baksone baksomu. Aduh. Tenane. Heeh. Ning ayam lho kula. Ayo aku seneng ayam bangane sapi. Heeh, sapi gegeden ya. Ya ayo to, jeken meneh wae. Isih? Isih. Broto kok jak yak-yakan iki kepiye iki? Ya ora apa-apa, salah ora gelem. Ayo mengko. Dadi gelem tenang. Iki menggari sak bait yuk rampung lho. Ora gelo? Piye ya? Ora gelo? Jane ya gelo. Ning wedi karo sutradarane. Rasa wedi. Ora oleh. Subroto ki aja geleman. Aja geleman? Ora, aku ora gelem. Yakin? Yakin. Ya wes nek ngono aku tak milih liyane wae. Milih liyane. Liyane wis do karo aku. Matuk iki ora tak kentong soalnya kentongane pecah ya mausnya tadi. Pecah? Heeh. Tutuke tok wae. Tutuke apa? Wah, jane aku getun ya. Getun apa mergane? Basan lunga. Pengin. Aku sing wegah saiki gah. Moh. Alah, moh ya wis. Tekate nglimpekke. Nek pas dadi wayang wong ya. Ya, matur nuwun Mbah Seana. Ya, Mbak Tatin ya iki wis meh jam 1 no. Oh, nggih. Teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan kok sambung gara-gara. Ya tak derekke, Mak. Tansah marmaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumasa ping rasa jati ora takaya sanggaring para Satakura ingkang sampun nampi timbanganipun Begawan Durna. Miwah sanggaring para putra Pandhawa ayun-ayun sakjawining rangka paduka ing Kanjeng.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelar ira wang-wang wah mula pono kawan padha ngembelo sirahe gleleng pacake Dlangap-dlangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya nindlan Resi Abang jebul didombani karo Antasena Pakde Surtayu pancen kepara nyata aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel aja nglakon dosa Antasena sing ora trima tantrimane Antasena aku yang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa lho bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu ora iso mboyong Semar luwung boyo tak tekati besmi marang Karang Kadempel luwe-luwe karep besmi marang Karang Kadempel kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan bakal kasempyoki ngaradan Pakde Surtayu kondur ora yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yang balekake marang Pakde Surtayu pecah dadamu gletho siramu Pakde Surtayu
pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis, pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambekan sing tenanan, ngamot ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani gada ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko rak bablas. Bablas sak nyawane ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tak obrak-brek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kok rene. Tendangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badranaya. Ora usah nyumbari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangko tayone legane atiku. Momeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, leno pangedhamu cacahke Kalanjana. Lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu, nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngreng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki kok rek. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Gang! Wedian! Gang! Rasa wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak golekke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak.
Ana apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Wis merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane Mabura. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa. Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Oh, biar. Wah, gleleng tenan. Padake sembetengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning ndron bumi. Merem. Kula iso kaya sampeyan iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, niku wis apik. Merem ngapet-apekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene anane ping pasrah kok endo. Sampeyan niku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula, nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon nimbles? Kon nimbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Truk? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pethiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong. Aja balekke Gong. Wis kowe ra sampean
Santai wae to, wis sampeyan melu pokoke butuhe kowe engko tak kae. Ora jeneng aku ra wani iki. Gong wis wae. Oh. Wah kandhane kaya ngono. Dok gelut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangkean ora. Ayo, Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para Sata Kurawa. Wow, konangan gareng timbles saka ndir Gantara. Solare entek apa ya iki? Kok wis ora gelem banter ya? Kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok. Man. Piye? Diceblokke sak dodo, Man. Ceblokke karo sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatos-atos wani atas ya tak jinjing ya. Ngono. Wah. Menjane Bagong keceron iki lho blok iki. Ning kene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Man. Mbok coba didoni. Nah. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tua to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelak kok. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balik Gong. Moh. Ukuran 3-4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak katoke jero. Ha iya. Sengkune iki pate kok katoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Kosok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti.
Ya paling berpartisipasi ming aku. Lho. Ah iya ta, gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur Ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi, ora kok ming tekan semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jepluk. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles piye wis metu kok, Truk, mbok ya wis. Ha iya, angel bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samakta ing gati sawika ing dene, Truk. Marikoten prayitna semuriris eka balik ditiyane gandayane trisanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kahanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adhike Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggal setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan.